Duet kali Abah. Aku ora iso kok. Duet apa? Solawat pepiling. Solawat pepiling. Abah ora apal. Niki kok nganggo dalang nganggo wayang iki, lek oleh yang pundi niki? Enten sing damel, enten sing tumbas. Sing tumbas sing pundi? Niki. Sik niki jenenge wayang sapa niki? Manyu. Hah? Abimanyu. Oh iki Abimanyu. Abimanyu ku anake sapa? Janaka. Anake Janaka, ibuke Abimanyu sapa jenenge? Dewi Sembadra. Ah, tepuk tangan. Niki bocah tenan. Ngerti cah Jawa iki. Ayo nama lain dari Janaka sapa wae ayo. Permadi. Arjuna, Masya Allah, pinter tenan. Jamprong. Jamprong. Ayo kasatriyane Arjuna ning ndi? Madukara. Ngene iki santri iki ya kudu ngerti ngene iki. Bener. Iki ya niki ra iso iki. Asli ra iso iki. Padahal Janaka iki bojone akeh. Iki Janaka iki. Sijine. Niki Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Raden Werkudara. Kasatriyane Gatotkaca? Pringgondani. Ayo. Bapake Gatotkaca Werkudara, ibuke Dewi Naganini. Dewi Arimbi. Arimbi kok Nagagini kuwi ibuke sapa ayo? Raden Antareja. Aku ngerti aku. Ayo nama lain Werkudara? Bimasena. Bima. Bratasena. Jagal Abilawa. Kuwi pas nyamar kae dadi Jagal Abilawa. Cah iki pinter tenan cah iki. Masya Allah. Perang Brontoyuda terjadi di mana? Ayo. Tegal Kurusetra. Aku ngerti iki. Cah iki pinter tenan cah iki. Iso suluk ora? Iso suluk dalang ora? Saged. Ngejajal ayo. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lilisan ir kencang mawe gandrung. Oh ngono. Aku ya iso nyim. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Dir kincang ingcang mawe gandrung plung. Iso aku iki. Ya wis. Iki sing gawe dhewe iki sing iki, Gatotkaca iki. Nggih. Gatotkaca iki anake Arimbi, ibuke Gatotkaca iki buta. Dewi Arimbi. Butane kaya kuwi nguri kuwi. Nek tokoh wayang idolamu sapa? Tokoh wayang idolane sampean? Abimanyu, Gatotkaca, kalih Antasena. Oh, ndekne iki idolane sing nom-nom. Nek iki idolane buta cakil kuwi. Ayo sakniki selawatan, iso apa ora? Ayo. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Akhir. Akeh wong kang Loro pikir. oh lara pikir. Contone kaya sing nabuh kendang kuwi ya. Yen gak ditambani Dikir. akhirnya Akalen jungkir kaya nguriku iki. Lho pancene tenan kok iki zaman wis akhir akeh wong kang lara pikir yen gak ditambani zikir akhire akale jungkir. Uripe kepluntir-pluntir. Tenan kuwi. Mulane tambane zaman akhir niki zikir sing akeh. Nah, terus saiki zaman wis edan. akeh wong sing edan akeh. Nang ngarepmu iki do edan kabeh. Ayo baleni ayo. Saiki zaman wis edan. Akeh wong kelangan iman. Saiki zaman wis edan. Akeh kang kelangan iman. Enggak ditambani Quran. Suwe-suwe edan tenan. Yen gak ditambani Quran. Suwe-suwe edan tenan. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Loh, saiki zaman wis edan, akeh wong kelangan iman, yen gak ditambani Quran, suwe-suwe edan tenan. Mulane anak-anake aja nganti ora ngaji Quran. Kuwi tamba nanggone zaman edan. Quran iki tamba nanggone zaman edan supaya kula sampeyan ora kelangan iman. No. Ayo terusno, isih ana apa ora? Tasih. Tasih, ayo. Kaum muslimin lan muslimat monggo sami enggal tobat. Kaum muslimin lan muslimat monggo sami enggal tobat. Batas ilmu kang manfaat kangge sangu ting akhirat. Batas ilmu kang manfaat kangge sangu ting akhirat. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Nah, kaum muslimin lan muslimat monggo sami enggal tobat. Ten kene zaman koyo ngeten iki, kula sampean dingengken ngathah-ngathah nilai tobat. Terus pados ilmu kang manfaat kanggo sangu ing akhirat. Lah manfaate ilmu niku ya diamalne. Ora ana ilmu tanpa amal, ora ana amal tanpa ilmu. Kabeh ilmu diamali, kabeh amal diilmoni. Kabeh ilmu diamalke, kabeh amal didasari nganggo ilmu. Niku dalane slamet donya akhirat. Sing ana meneh. Kasih. Monggo akeh men ayo. Maca Quran ditambahi, maca sholawat diakehi. Maca Quran ditambahi, maca sholawat diingkasi. Istighfare rino wengi, insyaallah ati suci. Istighfare rino wengi, insyaallah ati suci. Salatullah, Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. krungu solusine maca Quran diakehi, maca sholawat ditambahi, istighfare rina wengi insyaallah hatine suci. Niki obat supaya mangke katrima sae nalika sowan dhateng ngarsaning Gusti. Nah, iki sing ngarang siiran ki aku. Lho. Asli sak lagune kok guyu tantem iki ora ngandel kok. Niki sak nadane, sak lagune, sak siirane. Kula niki sing ngarang. Nggih, dikandhani kok yo nah yo.
Nggih. Kandhane kok tes vokal, ora usah tabuhi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aku sing gawe. Saiki zaman wis akhir, akeh wong kang lara pikir. Aku sing gawe mulane aku langsung hafal. Saiki zaman wis akhir, akeh wong kang lara pikir. Yen gak ditambani zikir, akhire akale jongker. Aku iki sing gawe mulane aku iso. Yen gak ditambani zikir, akhire akale jongker. Dadi nek gawe siiran iki ana maknane. Terusane aku ya apal wong aku sing gawe. Saiki zaman wis edan, akeh wong kelangan iman. Saiki zaman wis edan, akeh wong kelangan iman. Yen gak ditambani Quran, suwe-suwe edan tenan. Yen gak ditambani Quran, iso-iso edan tenan. Aku sing ngarang iso. Lho, kuwi nek ditambahi ya kenek. Saiki zaman wis maju, akeh prawan do kemayu. Wah kirang genah. Yo, mau makan tulisane. Kaum muslimin lan muslimat, monggo sami enggal tobat. Diulang 2 kali. Entek nggo suaraku tak entekne ning kene. Pados ilmu kang manfaat, kanggo sangu ing akhirat. Kuwi sing terakhir. Maca Quran aja lali, maca sholawat diakehi. Ngono asline siirane iki, cah iki lali. Cah cilik kok. Nah, saiki nek jajal siirane wong saiki model iwak bandeng, ana iwak sepat, itulah nama-nama ikan. Repe jajal, lontong tahu ono lontong sate, itulah departemen perbadokan. Bocah saiki lho. Le, kuwi biyen ana pujian sing kae. Bocah cilik dimulang ngaji, yen wis gedhe supaya ngerti. Biyen ra ngono to? Pujiane. Terus meguru ilmu esuk lan sore, aja eman marang bandane. Kuwi. Tapi bocah saiki dijak lagu model ngono kok gak menarik. Mulane terus dirubah saiki nadane. Bocah cilik ngono kuwi. Jejer marek sandangane resik tumindae becik. Bocah tuwek-tuwek rupane elek-elek sandangane suwek gelek loro dengkek. Apa ngono kuwi? Wis ngene le, wis katok aku kesel kok. Nek pengen ngaji terus menti terus kiyaine aku tak mulih. Tak paringi sarung kene. Nggo kenang-kenangan nggo mondok sok ya. Sok mondok gone Abah ya. Saiki kelas piro?
gangsal. Oh, kelas gangsal, tahun depan kelas 6. Ini sarungnya kenang-kenangan, ayo. Sarung mangga. Sarungnya bagus dan banyak motifnya. Ini contohnya. Aja dhuwur-dhuwur lek ngangkat, engko manggane ketok. Top. Wis. Iya tak sangoni kok. Mboten sah, Bah. Lho, mboten sah Kula malah. sampun disangoni nggih. Mboten usah. Nggih. Ya wis, ora usah ya wis to cah pinter kok. Nggih, pinter, sementing lah kenangan sarung ya nak ya. Cah pinter ya ora kok munggahe perkara pengen sarung. Lho iki lho iki, wayange iki. Oh, wayange damel abah. Matur suwun nak. Malah ngekeki ngene iki ra kaya Dewi njaluk. Matur suwun nak. Matur suwun. Nang. Ayo dicekeli ambek abah to ngene ben kenang-kenangan kene. Kene ben kesoteng. Kesoteng ayo. Ini ki bocah iki berarti seneng tenan, ngono lho, tulus ora kaya Dewi. Njalukno sangu tanggane barang. Bocah tulus sing ngene iki ya nak ya. Lho iki lho, matur suwun. Sampean sing nyekeli sing gedhe aku sing cilik. Ayo. Apa kuwi aku sing Abimanyu sampean sing Gatotkaca. Niki Brontoyuda padha matine. Tapi matine mati syahid. Ngono lek cara pewayangane kae. Wis to ki cah ikhlas ya ora kaya dirimu iki. Lare pundi jarene? Desa Bener. Desa Bener, Kecamatan Bener. ora tau salah pokoknya. Desa Bener, Kecamatan Bener, namine Dusun Paguan. Dusun Paguan. Dusun Paguan, Desa Bener, Kecamatan Bener, Kabupaten Purworejo. Namine Agil Sultan Haidar Falah. Agil Sultan Haidar Falah. Bocah bagus, pinter, masya Allah. Ora gelem, sama nyuwun sangu mboten? Mboten. Malah maringi aku. Ki jenenge ngefan ki yo ngene iki ora kaya Dewi. Tanggane malah dijalukne. Wis mulai. Ya ngono kuwi wis entuk sarung terus mulai. Jan rang gendah. Dafa wis. Top. Top. Matur suwun apa diparingi kenang-kenangan. Berarti Dafa ini kesatria. Ben iso kaya Abimanyu, ben iso kaya Gatotkaca. Wis padha. Abah mbiyen nek ngrungokne wayang seneng Gatotkaca, Abah. Seneng Gatotkaca. Abah Gatotkaca kan iso terbang. Iso mabur kae. Wis ora terbangmu kuwi. Terbangmu kuwi dimplok ae. Enak pinter nak nggih, matur suwun. Matur suwun. Nggih. Matur suwun. Wis dalang tuh. Minangka udal-udal lan piwulang. Oh, donya ki pakeliran. Ndi iki asistenku ki? Nggih. Nih, aja pangan lho ya. Pun matur suwun Bu, Bapak, matur suwun sedayanipun luar biasa, keren. Tepuk tangan untuk panitia, sukses acaranya. Tepuk tangan juga untuk seluruh warga desa Kali Jambe, luar biasa, guyub rukun, insyaallah Kali Jambe tambah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.